Iki lho Bes, menu sarapanku esuk ki mang sambel sing ngluwethek-lethek dipenyeti iwak panggang karo nan terong. Lah terong ku sing paling gathuk lalapane karo nan ale Bes. Apa gak semakin muandes mantul wituk tenan iki Bes. Langsung wae tak warai carane masake. Lah terong iki petak dang Bes, sakjane iki luwih enak iki dibakar Bes. Gandeng kok nek dibakar ki suwi ya mergo teronge akeh dadi tak dang wae. Nah sambil ngenteni teronge mateng iki tak gorengno dhisik iwak panggang. Iki aku tuku iwak panggang kalis Bes iki mang. Lah iwake digoreng nganti mateng rasa suwe-suwe nek goreng iwak panggang ki Bes. Lah wis mateng langsung ae dientas. Kono terus iki aku goreng sambele. Sambele cukup lombok brambang karena dikei kemiri Bes, ora usah bawang. Lah digoreng nganti mateng. Lah nek wis mateng terus dientas genti goreng tomat karo nan terasi Bes. Tomate iki digoreng nganti mateng kemlonyoh kaya ngene iki lho Bes. Lah nek wis terus dientas menisan, terus ditumplek ning gone cuek dadi siji, terus dikei gula bang ben semakin sedep Bes nek gula bang karo nan uyah. Jujur wae Bes, aku nek masak sambel niki jarang banget nganggo penyedap. Ya bumbuku cukup uyah karo nan gula tok. Menurutku wis wedok Bes. Lah iki di ulek nganti lembut delon ta Bes, sambelku letek-leteke kaya ngene, dijamin rasane ku ki mantul. Lah nek wis tak singkrahno dhisik lombok apa sambelku petak penyeti iwak panggang karo nan teronge sing wis bar digodhog iki mang didang kok digodhog Bes. Lah iki aku duwe ale Bes. Lah iki alene iki sakjane digodhog kesuwen mergo nggodhog dadi alene tak goreng nganggo tipake jelantah iwak panggang ki mang dadi rasane semakin wedok Bes. Lah tumplekno wae iki alene wis dijamin rasane wedok tenan. Apa meneh niki mangane karo sego jagung paron. Wis diceluk tanggane wae gak karah kira mlengak Bes.